Saben bengi nyawa ngono kok karepe ora bakalan jondel ki lho Jan. Lah ya kudune kok ya. Yen macan mung karo janor kuning kok ora penak to Mas? Apane sing kurang dawa lho Mas? Wasen. Kembang wae Si monggo Mbak Putri.
ngrungokne. Ayo. Ampun repot-repot, Pak. Ampun repot-repot. Ini nek diparingi nggih kula tampani. Alhamdulillah. Lanjut nggih. Lanjut. Nah, matur nuwun. Syukur bisa nyaman gunung desa sinten monggo. Pak D. Pak D semonggo. HM mboten Pak D. Ora sangu Pak. Ayo, lanjut. Ayo pasangane jeneng. Syukur bisa